العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa a'ada 'alaina min barakati du'aihi wa asrarihi fid dharain. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ba'dul hukama. Niku nggih. Qala dawuh sapa ba'dul hukama'i sebagiane pira-pira ulama ahli hikmah. Ulama ahli hikmah niku para wali. Ahli sufi. Dawuh ngeten. Inna jasada bani Adam, inna jasada bani Adam, satemene ragane anak Adam, tegese ragane manungsa iku salah satu ajza'in telu pira-pira juz. Jadi tubuh manusia itu terdiri atau terbagi dari tiga unsur, tiga bagian. Fajuz'un mongko utawi kang sak juz, fajuz'un mongko utawi sak juz minha kang tetep saking salah sati ajza iku qalbuhu. Iku qalbuhu napa qalbiyatun? Qalbuhu. Iku qalbuhu atine anak Adam. Wasani utawi kang kaping pindho iku lisanuhu lesane anak Adam. Wasalisu utawi kang kaping telu iku aljawarihu pira-pira gauta. Sesungguhnya jasad atau tubuh manusia itu terbagi dari tiga unsur atau tiga bagian. Pertama hatinya, kedua lisannya, dan ketiga organ tubuh lainnya. Nah, masing-masing bagian ini nanti akan berpengaruh dan mungkin menjadi penentu rendah atau tingginya derajat manusia. Tiga niki mangke dados sebab utawa wasilah yang menjadi penentu manungsa niku mulya utawa ino, baik di hadapan Gusti Allah utawa dalam penilaian manusia. Tergantung tiga niki: hati, lesan, organ tubuh. Wa qad akrama Allahu ta'ala, wa qad akrama lan teman-teman wis mulyakaken sapa Allahu ta'ala Gusti Allah ta'ala kulla juz'in ing saben-saben bagian Gusti Allah mulyakaken bi karomatin kelawan karomah. Jadi masing-masing bagian, lesan, hati, organ tubuh itu bisa menjadi wasilah kemuliaan seseorang, karena masing-masing bagian itu memang oleh Allah diberikan karomah atau keistimewaan. Muliakan. Fa akrama mongko mulyakaken sapa Allah al-qalba ing ati bi ma'rifatihi kelawan ma'rifati ati wa tauhidihi lan tauhidi ati. Allah memuliakan hati itu dengan makrifat dan tauhid, dengan pengertian dan mengesahkan Allah. Mulakno semakin manusia itu hatinya ngerti, semakin manusia itu tauhidnya tinggi, insya Allah dia akan menjadi manusia yang mulia. Semakin dalam makrifatnya kepada Allah, insya Allah semakin tinggi kemuliaannya. Semakin dalam tauhidnya, semakin tinggi kemuliaannya. Menungso niku nek tauhide tinggi, tauhidnya tinggi, maka otomatis Pak rasa takutnya kepada Allah ya tinggi. Ketika manusia itu faham, oh Gusti Allah itu wujud, wujudnya Allah itu walaupun kita tidak tahu, tapi kita harus yakin bahwa Allah selalu memahami dan mengerti kita. Lalu lek tiyang tauhid inggil, tauhidnya tinggi, tidak akan berani melakukan apa-apa yang dilarang oleh Allah, walaupun kepada dirinya sendiri. Sing dilarang Gusti Allah, sing dilarang agama untuk diri kita sendiri niku zalim. Kita ini dilarang zalim kepada diri sendiri. Zalim kepada diri sendiri itu bentuknya atau wujudnya nopo kata. Kata. Memaksa diri untuk membiasakan hal-hal yang jelek itu jenenge zalim. Omongannya elek, pikirannya elek, perasaannya elek. Itu kan termasuk sing elek-elek nggih. Kados suudzon, hasud, apa malih. Yes pokok sing elek-elek teng ati. Niku kan larangan agama. Lah tiyang niku tauhidnya tinggi, ya insyaallah tidak berani melakukan hal yang dilarang oleh Allah. Itu baru kepada diri sendiri, apalagi kepada orang lain. Ngono nyuwun sewu, kiai kok ketemu kiai kok senajan boten kenal, koyo-koyo pun kenal. Wali ketemu wali, waliullah maksudnya wali murid ya. Wali kok ketemu wali, ini senajan boten nate kenal, ini koyo-koyo pun kenal dan. Kula eling ceritane Mbah Yai As'ad Samsul Arifin ketemu kali almarhum almaghfurlah sinten pendiri NW Nahdlatul Wathon Qasim As'ari sambari Nahdlatul Wathon Lombok niku lho. Oh, ya. Tembae GB lho Tuan Guru Bajang Syekh Abdul Majid Zainuddin bin Abdul Majid ya. Syekh Zainuddin bin Abdul Majid niku wadal muktamar NU kira-kira tahun 80-an masih aneh. Yo akrab Pak, padahal mboten nate kenal. Wah. Karena sami-sami wah, atine nyambung. Nah, kula jenengan iki krono ya wali, Pak, tapi wali-wali daya. Kadang atine mboten nyambung walaupun petok bendina, kadang mboten batinnya nyambung. Beda. Apa? Wis atine kula jenengan kadang. Ya boten kadang, sering. Elek pikiran apa perasaan. Ana kancane guyu ngoten, aja guyu aku. Ngoten. Repot wong lek atine elek ngoten iku. Lalu wong lek atine elek biasa kuru. Ya ngoten iki wong elek. Guyon, Pak. Lho kuwatire sampean delok ono wadanan kancane, kancane kuru delok iki atine elek. Ya boten. Niki. Terus nek tegese ngeten. Nek kula jenengan iki kepingin dadi wong sing mulya. Mulya mungguhe Allah. Nek mungguhe Allah mulya, niku makin mungguhe manungsa nggih. Mboten usah ngarep-arep dimulyakne wong. Iku lek mungguhe Allah mulya, maka otomatis. Jadi kita ini pengen mulya mungguhe Gusti Allah. Lek pengen mulya mungguhe Allah niku mboten riya. Ya, mboten riya. Sing riya niku lek kepengin dimulyakne manungsa niku riya. Tamak. Tomak ya, tamak tomak. Niku sing mboten asal. Tapi lek kula jenengan kepengin mulya dalam pandangan Allah niku mboten tomak, sae malah. Nek kula jenengan kepengin mulya mungguhe Allah, tentu kita ini akan melakukan hal-hal yang disenangi oleh Gusti Allah. Tapi lek kepengin mulya mungguhe manungsa, mesti kula jenengan nglakoni perkara-perkara sing dadekne wong niku sen malah riya. Gitu. Is cara akal ngeten. Wong niku lek kepengin dilem Gusti Allah, riya ta mboten? Boten, tapi lek kepengin dilem manungsa, ya riya. Kepengin diapiki Gusti Allah, boten riya, tapi lek kepengin diapiki wong niku nggih tamak riya. Dadi nek kula jenengan kepengin dimulyakne Allah, ngapunten, belajar noto hati. Belajar noto hati. Kula nate maos kitab enten wali niku namine Syekh Hatim Al-Asom. Syekh Hatim Al-Asom ini sholatnya sangat bagus, sampai membuat para aulia yang lain itu kagum, takjub akan bagusnya sholatnya Syekh Hatim Al-Asom. Akhirnya satu saat enten sama wali sami namanya Syekh Yusuf bin Isomuddin bin Isok, Yusuf bin Isok, penasaran sowan teng Syekh Hatim, tanglet Syekh Hatim, kula semerep salat jenengan kok sae. Niki carane yo napa? Kula kepengin saged. Terus Syekh Hatim, idza jaa waqtus shalah kuntu ila wudu'il zahir wa wudu'il batin. Nek wis manjing waktu sholat, ketika tiba waktu sholat, saya berdiri mengerjakan wudu zahir ya wudu batin. Syekh Yusuf bingung, Pak. Dengan paham wudu batin itu napa? Paham, wudu wali napa malih. Wong Syekh Yusuf sing wali men bingung, Pak. Bingung Syekh Yusuf. Jare Syekh Yusuf, Syekh Hatim, nek wudu zahir kula paham. Lek wudu zahir kula paham. Lha nek wudu batin niku napa? Terus Syekh Hatim, amal wudu zahir fa'adsilul aqda bil ma. Nek wudu zahir, saya basuh, saya siram organ tubuh dengan air, wajah pakai air, tangan pakai air, sampai sikil nggih damel tubuh. Niku wudu zahir. Tapi lek wudu batin, Resiki atiku sangka penyakit-penyakit ati, kotoran-kotoran ati. Sangka penyakit sombong, hasud, ngarep-ngarep dadi pemimpin, ngarep-ngarep dimulyakno. Ngoten kathah. Niki waliullah sehat, sehat. Kula akhirnya mikir, oh ternyata kekasih-kekasih Allah itu ketika mau sowan Allah sholat, sebelum sholat pun noto ati, tesik wudhu niku pun ditoto atine, pun diresiki. Ngoten. Mulane tentang kitab Ihya dipun terangaken Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Thalib niku nek sakderenge wudhu guyon kali sahabat-sahabat guyon. Tapi ketika beliau wudhu sampai selesai wudhu berubah. Mantun wudhu Sayyidina Hasan niku pucet wajah. Sampai sahabat-sahabat niku kaget. Sayyidina Hasan tadi jenengan ini sebelum wudhu wajahnya cerah ceria, semringah, guyon. Lah kok sakniki pucet. Napa kok jenengan? Jawab Sayyidina Hasan, atadruna ila man aku. Apa sampeyan ngertos kula niki badhe ngadeg, badhe madhep teng sinten? Niku Sayyidina Hasan. Beda Hasan Ubuh. Lagi mari mutuk, cengengesan mawon. Guyon. Tapi aja lebay, jenengan mari mutuk wis biasa mawon. Oh, mari ngaji ngeten iki sesuk to mangke mari mutuk takoki kanca meneng. Ya lebay. Sampeyan wudu salat subuh wudu. Bojone tekok, "Mas mari wudu." Meneng. Bojone iki kaget kok. Nek kok endi bojone? Wis biasa mawon. Niku urusane ati. Ini ki sing kadang kula jenengan iki kate ngawiti ngoten wangel. Tapi lek dibalekne malih terus guru kula, kabeh-kabeh iku takdire Gusti Allah. Kabeh-kabeh takdire Gusti Allah. Tegese napa? Wong niku masih belajar dan berusaha kepengin ngresiki ati. Tapi lek kalih Gusti Allah ditakdir dereng saged ya dereng saged. Tapi kula jenengan kudu berusaha. Lek mboten usaha, ya mboten saged. Tapi lek usaha, insyaallah dibukane dalan kali Gusti Allah. Walladzina jahadu fina kan mboten lanahdiyannahum. Wis usaha. Nggih. Pun balik malih. Dadi wong niku nek kepengin mulya mugi Gusti Allah ati. Tiyang niku lek makrifate jeru rumangsa diawasi Gusti Allah. Kula riyen kula jenengan pas nate ngaos hikam yo. Kan wonten dawuh Syekh Ibnu Athaillah, man arafallaha syahidahu fi napa? Syahidahu fi kulli syai. Wong iki lek ngerti Allah, paham nek Gusti Allah, syahidahu fi kulli syai, maka dia akan bisa menyaksikan Allah di dalam segala sesuatu. Tegese nyawang sembarang barang, ningali sembarang niku nggih ketok utawa eling Gusti Allah. Delok bojo eling Allah, ya Allah, iki bojo nikmate Allah, sing nyiptakne ya Gusti Allah, iki makhluke Allah dikek aku dadi amanah. Berarti kudu tak jaga, kudu tak mulyakno, kudu wis diperlakukan baik. Kalau niku amanah dan sebagainya. Pun niki sing pertama. Terus fa'akramal qalba bi ma'rifatihi wa tauhidihi. Jenengan iki gadah ati lek kali Gusti Allah kula jenengan dikersakne dados wong mulya, insyaallah atine sae. Atine sae. Ana lek kula jenengan kepengin dimulyakne Allah, mboten napa-napa, Pak. Mboten tamak niku, mboten riya. Kepengin dados tiyang sing mulya mugi Allah, belajar nata. Ya intine ngoten. Belajar noto hati. Nah, tenang. Walaupun senajan ya, senajan kadang-kadang enten mawon perkara sing marane ati kula jenengan boten kiat kadang ya. Tapi monggo belajar. Nomor kalih, wa akramal lisana, wa akrama lan mulyaaken sapa Allah al lisana ing lisan bisyahadati alla ilaha illallah, bisyahadati an kelawan nyakseni sak temene kelakuan iku la ilaha, ora ana pangeran iku kang wajib disembah iku maujud illallah kejaba Gusti Allah, wa tilawati kitabihi lan maca kitabe Allah. Terus Gusti Allah niku memuliakan lesan manusia itu dengan syahadat dan baca Quran. Artinya apa? Manusia siapapun kalau sudah mengucapkan dua kalimat syahadat, maka dia akan menjadi manusia mulia. Kenapa mulia? Masuk Islam. Yang niku yang pun masuk Islam pasti masuk surga. Swargane Gusti pasti. Pokok nanti maca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah pasti mlebet swarga. Masih lah kathah dosa. Pasti mlebet swarga. Mboten usah. Ya cuma kan ngoten, nek kathah dosane ya diresiki riyin kan ngoten nggih. Diresiki. Diresiki. Teng pundi? Nah, kok kendel sampeyan. Icip-icip. Ngoten. Dados mulyane lesan itu dengan membaca dua kalimat syahadat. Makanya membaca dua kalimat syahadat itu hukumnya wajib. Semua manusia wajib baca dua kalimat syahadat, terutama orang Islam. Kula jenengan ini wajib Pak mau syahadat. Maka kalau ada orang Islam ngaku Islam kok sehari semalam 24 jam nggak mau baca syahadat, dosa. Kapan kita baca syahadat? Pas sholat, ya kan? Berarti lah enten tiyang ngaku Islam kok mboten maca syahadat, berarti lah mboten dosa. Mboten dosa. Paham nggih? Lalu kula jenengan iki nek saged badhe sare syahadat, badhe wudu syahadat, kathah pun mau syahadat. Insyaallah nambah mulyane lesan. Tiyang lek lesane mulya ngapunten, omong sak omong digugu wong. Nggih, omong sak omong digugu wong. Senajan guyon niku masuk teng ati. Senajan ngapusi kadang wong percaya. Kadang lho ya. Lha tenan niku jenengan kepengin lesane mulya sing kathah maos syahadat. Niki. Terus maos kun wa tilawatu kita dulu. Kula jenengan mungkin lali pun kula eling kitab niki riyin bab napa bab jelasaken masalah goroh jenengan buka wonten hadis atsar unine ngeten. Afdalul hadis kalamullah wa akramul hadis zikrullah. Afdalul hadisi utawi luwih utamane guneman iku kalamullah dawuhe Gusti. Jadi ucapan omongan yang paling utama itu adalah kalamullah. Tegese apa? Al-Qur'an. Maka siapapun yang senang dan istiqomah baca Quran, Quran, sering baca Quran, insya Allah dia berarti jadi orang yang afdal utama. Ya. Lalu jenengan monggo istiqomahne maos Quran. Ojo ngarep-arep ben dadi wong sing utama, ora niku pun otomatis. Wis diwaos, istiqomah. Syukur lek jenengan niku hafal Quran. Dihafalne Quran. Karena nek kula jenengan hafal Quran pasti purun nglalar. Nggih kan? Nggih kan? Jenengan kok hafal Quran pasti ngelalar. Ngelalar niku napa bahasa Indonesia? Apa? Deres, ngoten mawon nggih, deres, nggih, deres. Diwaca terus. Jenengan umpama hafal surat Yasin, insya Allah jenengan maos terus dan boten supe. Ngoten. Jenengan hafal umpama juz amma juz 30. Ya. Dan boten supe supados boten lali niku nggih diwaca terus. Lah jenenge wong nglalar niku kan maca nggih. Maca niku jenenge afdhalul hadis. Ngoten, ucapan sing paling utama. Ngoten. Niki. Mulane nggih ngapunten, nek saged jenengan ngapalno Quran. Bukan kang sak juz lah. Nggih. Wis minimal Wadduha sampai An-Nas lah. Wis minimal ngoten. Wadduha sampai An-Nas. Niki. Kula dingendikani guru kula. Wong ku nek lek hafal Quran iku insyaallah atine padhang. Krana apa? Kena nure Al-Qur'an. Dados manusia itu kalau dia hafal Quran, insya Allah hatinya terang karena disinari oleh cahaya Al-Quran. Ketika hati terang, insya Allah pikiran dia terang pada. Orang itu ketika dia dalam penerangan, apa malih penerangan cahaya Quran, insya Allah nggak akan tersesat, tidak akan melakukan hal yang dilarang oleh Allah, dilarang agama. Karena apa? Disinari oleh cahaya Al-Quran. Terus insya Allah angsal syafaati Al-Quran. Karena senajan sekedhik nek saged ngapalno Quran. Ya, belum pernah bagus napa kul huwallah. Akeh tunggale ya. Ya minimal ya Wadduha sampai An-Nas ya. Syukur nek lebih. Wong kadang kanca-kanca niku senajan boten niat ngapalno tapi kadang sering maca niku dangu-dangu apa. Rencang-rencang sing biasa mau surat Waqiah. Niku krana saking istiqomah bendi mau Waqiah. Dangu-dangu apa? Padahal boten ya ngapalno. Ya padahal jenengan kula jenengan mau Yasin ben malam Jumat. Padahal boten niat ngapal tapi dangu-dangu hafal. Mulane rata-rata wong Bali khususnya Denpasar, khusus Ubung dan sekitarnya, niku ketinggalan seneng krono apal Yasin. Lho, dibanding tiang ngapunten tiang Jawa, mas peteng kabeh niku. Oh, lalu nek kula kepengin, kula jenengan kepengin utama mulia istiqomah maos Quran karena Quran niku afdhalul hadis. Terus wa asyraful hadis dzikrullah. Mulya-mulyane guneman niku zikir teng Gusti Allah. Jenengan buka pun atau sitam bab goroh, larangan goroh wonten dawa masalah hadis hadis asar mboten hafal ya sedaya. Dados guneman sing paling mulya niku zikir teng Gusti Allah. Mulane nek tiyang niku pateng zikir, insyaallah mulia. Karena napa? Zikir niku guneman paling mulia. Maka siapapun yang banyak dan istiqomah zikir mulia dimulyakno kali Gusti Allah. Karena napa? Orang kalau seneng zikir disenengi kali Gusti Allah. Karena Gusti Allah niku seneng. Disebut, seneng ditimbali, seneng disebut. Semakin sering disebut, Allah seneng. Allah, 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 seneng Gusti Allah. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, seneng Gusti Allah. Allah itu seneng ditimbali, seneng disebut. Beda kaliyan menungso. Jenengan gak ada anak, sampai diceluk tok kali anak, pegel kan? Pak, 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 nomornya cepat, Pak, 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 langsung ngamuk lah, Pak. Beda. Ini pun lesan. Tetapi yang kepingin atine mulya, belajar noto hati. Nek kepingin lesane mulya, istiqomah maos syahadat lan Quran. Ngoten mawon. Wa akrama lan mulyaaken sapa Allah al jawariha ing pira-pira gauta bisolati. Allah mulyaaken bisolati kelawan salat, wasaumi lan puasa, wasairit taati lan sakerine pira-pira ketaatan. Allah memuliakan organ tubuh dengan sholat, puasa, dan ketaatan-ketaatan yang lain. Makanya siapapun manusia, semakin dia ini taat kepada Allah, kata sholat, sholat wajib, sholat sunnah, senang puasa, puasa wajib, puasa sunnah, ini insya Allah dia mulia, mulia. Terus dawuh niki, dawuh Ba'dul Hukama ini sebetulnya mengajarkan kepada kita itu supaya kita belajar dan berusaha untuk jadi orang baik. Belajar jadi orang baik. Caranya noto hati. Sebab orang kalau hatinya baik, insya Allah jasadnya juga baik. Noto hati, noto lesan, noto rogo dengan cara pakai sholat, puasa, dan taat. Sudah menjadi rahasia umum, tiang ini mulai pateng ibadah mesti mulia, iya kan? Orang itu kalau rajin istiqomah ibadah, insya Allah mulia, mulia. Mau balik ngapunten, seneng teng masjid, seneng teng masjid. Tiang ini mulai seneng di masjid, itu diseneng kaya Gusti Allah. Orang kalau seneng di masjid, masih seneng ibadah di masjid, sholat jamaah, ngaji Quran, apa, pokoknya seneng di masjid. Insya Allah diseneng kaya Gusti Allah. Ini kula ngaji teng Polresta, nggih. Hadise man allafal masjid allafahu Allahu ta'ala. Nggih. Man allafal masjid allafallahu ta'ala. Allafahu Allahu ta'ala. Sapa wong sing seneng nang masjid, allafahu Allahu ta'ala, mongko diseneng ambek Gusti Allah ta'ala. Nggih. Disenengi napa semua disenengi. Carane ora soal carane urusane Gusti Allah. Pokok seneng teng masjid, insyaallah diseneng kali Gusti Allah. Ora seneng salat subuh teng masjid, insyaallah seneng Pak. Padahal mari salat ada kopi biasa. Wis pokoke seneng. Kula alhamdulillah teng masjid kan di teng harian ngoten. Matur suwun seneng krana kepanggih kanca-kanca. Kepanggih kanca-kanca, kadang ya kepanggih kopi, kadang tapi padahal pokoke kanca seneng. Enten mawon sing diobrol niku wonten sing dijagong niku. Nah, kalau ngangen-ngangen ya Allah, jane wong nek cara nglampahi syariat tenanan ngoten insyaallah sae nggih. Nggih? Sae, Pak. Pokok tiang Islam iki nglampahi syariat sing saestu-estu insyaallah sae. Ya, cuma kadang males ini. Kayak ngaji ini. Kan ngono syariat nih ya. Wong kula jenengan dikengken batos ilmu Al-Qur'an, hadis, asar kathah sing jelasnya kan batos ilmu. Lha dilampahi tenan sae, Pak. Cuma kadang males ya, pas teko ya, pas kumat teko males ya. Waduh. Bayaran wes biasa. Gelem banget. Gelem bayaran itu. Ya saya tenang. Bon. Dados wangsul malih nek kula jenengan kepengin dimulyakno kaliyan Allah, mulya mungguhe Allah, mboten usah kepengin mulya mungguhe menungso. Menungso ini urusane menungsone sapa terus. Sing penting mungguhe Allah. Nah, nek kepengin mulya mungguhe Allah, dimulyakno kaliyan Allah, tigane monggo dijaga. Ati, lesan, gauta. Hati, lesan, lidah, mulut, organ tubuh. Caranya hati itu diisi ilmu, ditingkatkan makrifat dan tauhidnya. Lesan istiqomah nos syahadat lan Quran. Badan istiqomah taat ibadah teng Gusti Allah. Wa wakkala ala kulli juz'in. Wa wakkala lan makilaken utawa masrahaken sapa Allah ala kulli juz'in ing atase saben-saben juz raqiban ing malaikat kang miti-miti wa hafizun lan malaikat kang jaga. Allah menugaskan malaikat untuk menjaga, maksudnya menjaga, meneliti, ngawasi, memantau, dan hafizun menjaga setiap bagian. Enten malaikat sing jaga hati, napa mantau dan menjaga hati, enten malaikat sing mantau lan jaga lesan juga organ tubuh. Terus dipantau. Nglampahi napa ditulis, terus dijaga supados tetep sae. Fatawalla nuli nguasani sapa Allah hifdzul qalbi ing ngrekso ati binafsihi kelawan zati Allah ta'ala, tegese direksa kiambak. Fala ya'lamu mongko ora ngerti ma ing barang fi dhamiril abdi kang tetep ing dalem atine ati, ing dalem atine kawula.